Bapak hati telah Ibu Sriati lumeber warga masyarakat Suwawal Barat lan sekitaripun ugi ngaturaken panuwun sanget dumateng jajaran pemerintahan desa khususipun desa Suwawal Barat nggih sipun Bapak inggih dalah sarekatipun ugi lumeber tokoh masyarakat Pak RT Pak RW kadang muda tumaruno sedaya kemawon ugi boten kata lumpen tim satuan keamanan baik keamanan terpadu saking Polsek maupun saking Goramil ugi saking 5 tempat ingkang sampun nyengkuyung bahagian pawiwahan ing dalem punika kadang syuting video apa mau Vision ya matur sembah nuwun selamat berkarya ya bergabung ria bersama Setio Laras Campur Sari monggo Setio Laras Campur Sari. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebat asmanipun Gusti Ngamur Bing Dumadi Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Welas ugi Maha Asih. Ing mriki kawula sangadang lumantar Setio Laras Campur Sari. Ingkang sampun marak sepo marak suwancing kanthi sami Gustipun dumateng keluarga agung saking Bobo Hati telah Ibu Sriati. Lumeber warga masyarakat Suwawal Barat lan sedayanipun sesepuh pini sepuh ugi sedaya tamu undangan. Margi kejak kamardikan panjenengan sami sageta kasalira walasing Gusti Ngamur Bing Dumadi sageta rahayu kang sami pinanggih widodoner ing sambi kala para rawuh ing mriki Bobo Hati dalah Ibu Sriati kagungan kacat menika bojo krama putra kinasih ingkang sesilih Erwin Maulana dalah Siti Munawaroh ingkang sampun kapula krama. Mugi penganten kalian dadosaken keluarga ingkang sejahtera bahagia ten remayem kata rezekinipun ingkang dipun paringi momongan enten dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah ugi warahmah. Pramila panjenengan sami tinimbalan dening Bobo Hati lan Ibu Sriati hasa perlu dados paneksi bilih dawuhipun penganten kalian sampun kadhawuh. Ugi ngaturaken panuwun sanget saking tim jajaran keamanan khususipun keamanan terpadu saking Polsek maupun saking Koramil ugi saking 5 tempat ingkang sampun nyenguyung bagian pawiwahan ing dalu punika. Lumantar Setio Laras Campur Sari kinanti dening para danyang seniman lan seniwati ingkang sampun kondang kawentar sajaga Jepara ingkang semindah Diajeng Roro Sawira. Ya katuran jumeneng ya. Kabajotaken priyayi ingkang mijil saking laladan kita Jepara Kapiring Wetan Diajeng Roro Putri Eka. Ya katuran jumeneng Solo lalali. Kalajengaken priyayi ingkang mijil saking laladan kita Mbang Sri menika turasiswanipun Ki Gedhe Mbang Sri Diajeng Roro ora Puput Mindi cup boleh kita sampun cekap biayangan sampun sumadyo ing dalu punika kunjuk dumateng sedaya tamu undangan sesepuh pini sepuh warga masyarakat Suwawal lan sekitaripun setunggal kalih 3 sekawan gangsal 8 6 9 10 jangkep 20 sarungkungan monggo kalajengaken Setio Laras Campur Sari.
matur sembah nuwun. Nah, setunggal pambuka sampun kasalira dening para seniwati-seniwati ing dalem punika. Katur dumateng